Halo, rek iki aku nyoba strawberry crispy yo. Sing doyan strawberry wajib nyoba ini yo. Sumpah iki enak banget. Delok niki tampilane. Nah, menggoda sekali. Enak banget, rek. Bismillah, sih tak coba yo, rek. Meskipun kering kita tapi enak banget kok yo strawberry. Iki ancene enak iki. Nek aku ngomong enak ya pasti enak. Nek gak yo gak enak. Tapi iki ancene enak banget kok. Gak koro aku rek. Kres enak banget iki lho. Entek ake iki. Gak kroso lho. Sumpah gak kroso entek ake aku. Bikin lagi pokoknya makan iki. Wis njajal dhewe ya sing kepingin. Monggo.